Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang pengunjunge wadon ya akeh, lanang ya akeh. Tapi kenang apa Kang jawab salam mung ana wong 10? Apa karena wis bengi jagate ya? Godong salam, godong blewah. Kang jawab salam tek dongakaken uripe berkah. Godong salam, godong danas. Kang jawab salam tek dongaaken utange lunas. Para jamaah pengajian saderenge kulang lajengaken keranten niki waktu sepundalu. Mangga kinten-kinten jawab salame kang ragem kang kompak. Perasaan kula sing sore mau ku kursi ku akeh. Ieu ne kursi akeh. Ana alhamdulillah ning kene mah beli rebutan kursi ya. Ora kunik wong siji anak kang telu ya anak. Sing siji kanggo bokong, siji kanggo tangan, siji maning kanggo panganan. Bu, jame jam 12 kurang sejam luwih. Disepakati bae sekian jame jam 10 luwih 42 menit. Berarti jam 11.42 menit pengajiannya ditutup. Jadi sejam baya waktu wis bengi sampean yang ngantuk engko esuk ke arepan repot ora. Wangsul mali uluk salame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam durung jam 12 wis meneng bae. Kene wonge ana beli kok. Akeh wong. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi.
Sadaqallahul azim, sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin. Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ustadz wal asatidah, para sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh adat, wabil khusus orang nomor 1 di desa Kedung Wungu, panjenenganipun Bapak Kuwu Mas Duki beserta jajaran aparatur pamong desane ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, ingkang kula ta'dimi, Kiai sepuh panjenenganipun Romo Kiai Haji Hariri. Mugia panjenengan paringi waras rasa sehat wal afiat, manfaat ilmune sumambra khususnya kanggo wong Kedung Wungu, amin ya robbal. Uga kiai-kiai, para asatid wal asatidah kang liyane ingkang ngapunten boten sagedipun sebat setunggal-setunggalipun, boten ngirangi rasa ta'diman hormat kula dumateng para ulama, para kiai kang wonten ngriki. Salajenge ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, dari Kapolsek Kerangkeng yang dalam hal puniki dipun wakili dumateng Bapak Anton, lan uga Koramil Kerangkeng Bapak Kadani, lan uga ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken dumateng Ketua Panitia Pelaksana peringatan hari besar kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun Bapak Abu Khair beserta rekan rencang lan uga sekanca balane ingkang alhamdulillah sampun mempersiapkan acara puniki dari awal hingga akhir acara. Mudah-mudahan terselenggara dengan sukses, amin ya robbal alamin. Ingkang kula hormati dumateng pengasuh musola Musola Hidayatul Muta'allimin, panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rifai beserta jajaran kepengurusanipun. Alhamdulillah santri-santrine lagi awan wis pada maju ta Pak Ustad, memberikan kreasinya, memberikan tampilannya terhadap masyarakat khususnya blok Duku Guna leres. Duku Guna kini ya desana Kedung Wungu, blok Duku Guna. Ingkang kula hormati, muga-mugia mawon anak putih kula sampean kabeh kelawan dididik ning musola Hidayatul Muta'allimin, mugia dadia anak kang soleh soleha, amin ya robbal alamin. Tukang sound system ingkang sampun ngatur vokal demi syiar dan terselenggaranya acara malam hari ini. Alhamdulillah sound systemnya saya sampein itu bagus ya, lantang suaranya, masya Allah. Maukah korikah akhi fillah ya Kang Ustadz siapakah? Iya kunku sebenarnya merencang kula kuno ya, mungkulana ku beli kalingan ya, kula rada ulu kun rada kari mawe satu alumni. Ingkang kula hormati, alhamdulillah ngajine enakan, yongan sone gak enakan. Moga-moga sound system kang bengikieun ananing pengajian dipun paringi jobe ake laris manis, amin ya robbal alamin. Ingkang kula hormati dumateng para hadirin wal hadirat, bapak-bapak lan ibu-ibu jamaah pengajian peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang alhamdulillah mugia kula panjenengan sedaya
kempal ngeriung datang puniki majelis panggenan kinten-kinten sami-sami karena demenik ning Kanjeng Nabi memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi. Tentunya kelawan ikhlas ridho apapun yang telah dikeluarkan dikorbankan baik tenaga pikiran moral materi muga-muga mawon kula sampean kabeh diganti ning Gusti Allah Subhanahu wa taala kelawan rezeki ingkang melimpah amin ya rabbal alamin. Jamaah pengajian Bapak Ibu ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Bu, temenan durung ngantuk. Durung. Daga sing sore ki mau kedodok bae kan nonggone apa aja nonggone kiyaine. Barang dongol kiyaine lah beli lu lembu. Ning kene gana wong lembu. Ya beli. Tapi nembe weru ya, nembe weru, nembe ketemu ya, nembe ketemu ning pengajian. Pira lawase nembe ketemu maning, pira jamane nembe ngaji bareng maning. Ora kaya biasa sekian mah pangling awak lemu sing kuning matane yo bareng ngaji maning, yo bareng mulutan maning, yo bareng ngaji maning. Ati kula tambah eling. Masya Allah. Ya. Yo, ingkang pertama langkung utama sarang-sarang manjatakan puji syukur alhamdulillah. Wong duku guna kadung bungu alhamdulillah paringi waras kabeh, sehat kabeh, badane waras, rohanine waras, kantonge waras. Ya, alhamdulillah bisa memperingati kelahirannya kanjeng Nabi. Saking apa nih estu wong kene saking cinta demen saking sayang karo kanjeng barang kanjeng Nabi ku sadurunge Qur'an naga kanjeng Nabi mau sayang kanjeng Nabi mau ake watire Pak kulane mau wong duku gua ku durung anak waktu semono ya durung anak tapi kanjeng Nabi mau watir baik ning umate karuan ingsun mau dijamin ning Gusti Allah pasti ning suarga genah ingsun wis dijamin ning Gusti Allah pasti beli bakal duwe dosa tapi priwe umat ingsun wong duku gunaki khawatire kanjeng Nabi bugane kula sampean kabeh kudu cinta kudu demen kudu mahabbah ning kanjeng Nabi ngarep-ngarep salah sijine satu-satunya Nabi dan Rasul yang bisa memberikan syafaat bisa dulu ngening kula sampean kabeh benjang iku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang pengikian kelahirane diperingati bagian dudu tanggal 12 Rabiul Awal gaya Kang ya beli apa oli beli ya oli ya. Hadirin pengajian jamaah ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Balik maning. Puji syukur kula sampean kabeh wong kene alhamdulillah paringi waras kabeh. Bu. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong kene tapal kabeh.
pangapunten Kiai sedanten mawon Kiai kang wonten ngriki. Kula makin ki ngaji ki karena diundang. Ya. Asline alhamdulillah ngriki ki para sepuh kabeh kiai kula kabeh. Ya. Kiai tandur. Artinya apa kiai tandur kok? Kiai kang ane ning kene. Ya. Ari kaya kula makin ki kiai mabur. Ya beli. Celak-celok. Alhamdulillah muga paringi waras sehat wal afiat jasmani rohani kula. Kin ki jare dek makin Pak lamun panggungan kah sing nomor 4 ya. Sing esuk ning Kroya rada awan ning kandang ngawur anjur. Entas beduge jam 2:30 ya ning Karanganyar kandang ngawur. Ki jare dek makin kin ki pungkasane kin. Yang gisun kang Ustad mungkin yari dalu mah kula saged ari awam beli ya daga wisana kabeh. Alhamdulillah muga sampeane paringi waras kabeh kula ni paringi waras sehat wal afiat amin ya robbal alamin. Jamaah pengajian ingkang sami dipun mulyakaken Allah balik maning nikmat sing Gusti Allah. Dawe Gusti Allah tentang nikmat wong kene sing nyukuri nikmate ingsun arepan gede arepan cilik. Lamun nak diupai ning Gusti Allah wasilah sing lakine sampean tas menggawe gawa duit 500.000 sampean sing dadi wong wadon ngomongnya apa? Alhamdulillah 500.000 bo sadina 500.000. Alhamdulillah sukiki mangkat maning kerja maning laki sampean balik-balik gawa duit 300.000 sampean sing dadi bojone ngomongnya apa? Alhamdulillah sing ragam mung wadon masih akeh kok. Ya. Sukiki mangkat maning kerja gawa duit 1.000 ngomongnya apa? Alhamdulillah masih ragam. Sukiki mangkat maning gawa duit ateo saya ketewo. Alhamdulillah sukiki maning 20.000 keder kana jawab. Dari bakal laki sampean gawa duit 500.000 sampean raine ki nyengira pamrengut. La ilaha illallah langsung bae kada lawade ga biasa ne malawe kerumba karo kerupuk. Kian langsung dadak sekala gagian duru ayam. 500.000. Baka duit kang gede laki sampean teka sampean nyengir. Bakat tekaeng gawa duit kang cilik sampean raine ya beli kok mending bakat jadi kula mah mending jujur ya aja ditutup-tutupi. Dadi bakal gawa duit cilik raine sampean ki merengut apa nyengir? Merengut Pak, merengut ya aja ditutup-tutupi maning. Yo balik maning syukur nikmat bagi nang gawa duitnya cilika laki sampeannya paringi masih waras sehat. Alhamdulillah duit mah masih bisa digoleti sukiki maning sing penting awaknya masih sehat. Syukur nikmat dingin diparingi nikmat jawab kudu disyukuri diparingi sehat kudu ditambah nikmate kudu tambah syukurane ditambah sehat kudu tambah kurane sholli
على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. Diparingi jodoh kudu ragem, diparingi bojo kudu dipanjangaken jodone kudu tambah syukur ditambah bojone enda teman ribut dewa. Ayo sirah Pak dalangan Pak ribut dewa beli kudu mong bang ora baik siji baik kadang-kadang orang nyukupi ditambah-tambah maning lu tapi bapak-bapak kang ningguri mah bu maukah ditambah bojone kudu tambah iya beli lo ya tadi sampean Mbak Kuno ya sallu ala Nabi Muhammad mugane syukur nikmat karo Gusti Allah arepan sapira mangga syukurana ambir ditambah nikmat ingkang berkah amin. Wala ing kafartum inna adabi lasyadid tapi lamun wong kene dipai duit dipai rezeki 500.000 nang suamine angger bae 500.000 kanggo apa 500 ku kita mah lagi butuh 1 juta kanggo kene laka kene durung kene laka iya ora lok syukuran malah 500 glendeng 1 juta ngersulak 2 juta gersah iya ora syukur nikmat kupur nikmat kesiksa dewek dawe Gusti Allah inna adzabila sadid ya bakal wong beli syukur nikmat kupur nikmat orelok nyukuri arepan sapira kang dupaye iku bakal kula sampean kabeh kesiksa tong boro besok ning alam barzah ning dunya nega atine wis kesiksa anak tangga tuku motor anyar panas anak tangga tuku mobil anyar trecet panas ya anak tangga gawe umah anyar tangga tuku motor anyar ku alhamdulillah ya enda syukur dengan melasna motor selawas doyok baik tuku motor anyar main dah iya dari kula sampean kabeh sing dadi tanggane sing dadi bature sedulure kudu muji syukur dumateng Allah alhamdulillah endah kan mah iya tah pun mah kadang-kadang ana tuku mau bapak tangga tuku mobil anyar ya di anyar gak kredit zaman sekian maka bega kredit mobil kredit motor omah kredit seragam beli lunas seragam jamiahan kah iya yon kabeh kreditkin mah ya mung wong lanang karo wong wadon mela kasing kredit. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula hormati, kang pertama syukur nikmat kula sampeyan kabeh dumateng Allah.
Kaping pindone sholawat salam muga dilimpahkan dumateng junjungan kula kabeh Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dalu puniki kula sampean kabeh sareng-sareng memperingati sing diarani Maulid Nabi muludan. Saking senenge lahir Kanjeng Nabi, wong kang seneng Kanjeng Nabi, wong kang memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi, man addoma maulidi kuntus syafi'an lahu yaumal qiyamah, wong kang melu ngagungaken ning kelahirannya Kanjeng Nabi kuntus syafi'an lahu yaumal qiyamah, benjang angsal syafaat sing Kanjeng. Amin ya robbal. Dari bengikin kiki ya disampean maenakan niku Bu ya, mau kula kanda alhamdulillah Kang Ustad Muslik wong kene makom ompak korusino akeh wong siji ki korsina anak kang loro anak kang telu iya lho wis sing umarupana makin ki ning kene ki panitia tidak menyediakan kipas angin gini Pak Kubu. Iya wong kene tak ngerti gawa dewe kipas angine. Iya. Gawa dewe kipas angine bari betah ningan. Leres boten? Yuk bareng-bareng niat mulut aran maulidan duduk mangkat jalan-jalan uga niate dudu rebutan jaburan wis dibagi turung wis entok lah tapi hakikat kula maulidan ngurip syariat pangeran kang wis den gawaha dateng Gusti Kanjeng Nabi nuli disebaraken dateng para wali nuli ditular rakening para kiai nuli mulang ning para santri wong muludan ora kudu mengcirbonan wong muludan cukup karo pengajian alhamdulillah wong muludan ora kudu pengajian wong muludan cukup karo marhabanan wong muludan ora kudu marhabanan bokatlah ka wonge marhabanan maya wong muludan cukup karo maca Quran yo ngandewekan bae pengen muludan kah wong muludan ora kudu maca Quran wong wadon ning omah gagian dandan bari pupuran samulut sapisan kadergah iya sampean ku lagi nom mayungan dangdan ku biang ku si letak-letok baurah iya bedak setepak Pak Ustad lagi durung dua anak pun mah dipoles karo koas cilik disapu warnanya anak abang anak hijau anak kuning persis banget lampu merah
ya iya dengaran dicat idep kang durung bagus lagi noma digegep masih lok digegep beli sekian tanak wis telu wis keker dangdanega iya ribut nang anak baik leres boten alis kang durung kandel dikandeli karo spidol alis pak giliran arep kondangan jare bapane jare kang mase me wis dadi durung dangdane engko kang sedelat maning ternyata wong wadon bakat dangdan kang suwe ku dangdan alis pak baka alis ku dangdane suwe banget stopodak bapane bocah ki nonggoni ngantri ki sampai udut maning udut dipudes maning dipudes ngenteni alis dadi siji kene wis dadi kene durung dadi baka kene wis harapan dadi kene menyon maning dadi alis ora dadi pak ya wong wadon bakat dangdan ya bugane kula sampean kabeh sing dadi laki ne bakal rabine lagi dangdan sing sabar ya daga suwe leres boten sallu ala nabi Muhammad hadirin jamaah pengajian ingkang sami dipun muliakan Allah subhanahu wa ta'ala mangga bengikian kula sampean kabeh bareng-bareng pengen memperingati kelahiran kanjeng Nabi Muhammad wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi hamidat khisaluhu saniyah are wong kene ki apal kabeh kula mah percaya tekang maknane gang apal jipal nglothok amin kanjeng nabi iku nalikane Nur Muhammad dikandung ning Sayyidatina Aminah mangga setitik mawon wa qusiyatil ardu ba'da tulijat biha minan nabati hulalang sungdusiyah wa ayna'atis thimar wa adna syajaru lil jani jannah ning kanake lagi kanjeng Nabi durung dilahirakan baiklah pangapunten ingkang kathah ning Arab ya wit-witan kang garing ringking maune arepan matikah dadak sekala tumbuh seger maning leres boten oh satu hewan pada ngandakaken atas kegembiraannya berhala-berhala kang biasa disembah ning wong kafir Quraisy dadak sekala pada nibak pada runtuh pada hancur dengan sendirinya padahal waktu pun kanjeng Nabi durung lahir apa maning sawise lahir bengen lagi kanjeng Nabi durung lahir arane zaman jahiliyah laka hukum kriminal merajalela pembunuhan baka anak sing ngelahirakan anak wadon dibunuh bahkan dikubur urip-urip nang apa alasannya salah satunya adalah wong wadon mah ora bisa kon menggawe wong wadon mah angkone gawe apes ning keluargane ya rezekine ku sengkek baik pemahaman jahiliyah ora percaya ning pangeran orang percaya ning Gusti Allah karena jahiliyah tapi sawise kanjeng Nabi lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebiasaan buruk wong jahiliyah berubah drastis 180 derajat keyakinan kang model mengkonon dikumpas tuntas laka akhirnya pa wong wadon kang bengen lagi zaman jahiliyah lakargane sawise kanjeng Nabi lahir wong wadon harkat martabatnya diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala mugane al jannatu tahta aqdamil mahat surga berada di telapak kaki
dudu kaki bapak anak ning ibu. Hadirin jamaah pengajian ingkang sami dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Demen Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ada 4 hal ketika kamu ingin membuktikan kecintaanmu terhadap aku. Oh, sampean lagi demen bapaknya bocah bongen lagi nom. Salah satu tanda kecintaan seseorang terhadap apapun nomor sijine baka wong seneng, baka wong demen, pasti sering nyebut-nyebut ning aran. Laras boten. Sering nyebut-nyebut ning arane. Betul ya? Bila kamu di sisiku, hati rasa rindu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Lah sampean ngomong kono ora? Sanyatane kangen bae, kelingan bae. Benar? Berarti kula sampean kabeh demen karo Kanjeng Nabi, berarti kudu sing sering nyebut-nyebut arane Kanjeng. Kudu sing sering maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wong kene wong wadon kene bakal gawe kena kopi kanggo mamane, kira-kira bari-bari maca sholawat. Senenge kopi ini apa mamane nih? Kopi ini kapal api, kapal keruk, Indo Kape, Gude, Luwak dan seterusnya ya. Bari gawe kena kopi ya. Bari ndang gawe kena kopi bari baca sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dama fi ilmillahi daimatan bidawani mulkillahi. Kune mengkel kenang apa sampeanku? Mana bodoh RHS anak RHS. Tapi kun kije samono kukun Ustaz baka wong lanang ku mai duit bae. Lah iya. Ari wong lanang aja beli kerja duit beli mai-mai. Iya. Kaya gaya kopi ini gaji beli baca sholawat ya jengkel. Jengkel. Ya Allah, gaya kopi ini kan Pak. Ya, bakal lagi jengkel kalau sampean nggih. Iya. Me, ya kena kopi kami. Ya kau dengin. Jadi sabar wongku. Lah, gentak-gentak. Insyaallah wong kene malah kaya langkah nih kene mah insyaallah lanangnya soleh wadone solehah pun makun ku lagi gambaraken iya gawe kopi de nyuwaki gaki cangkem ki pamonyong bae wong lanang kopi mah pengen duit mah batik ning kene kaya kono. Wih, enak bahkan di rumah pengen itu kayak kena baik giliran ada duit mah kadang-kadang tindak nani ngisune tindak nani ngisune ku kayak separuh mending ngeding susu makan ini ya
Jadi gaya kopi ku Pak pun ten siji cangkeme monyong. Iya boleh. Baru mencoba kok. Gawe kopi enak bae wong ko. Adar bola beli, menggawe beli. Pengen badi kayak kena bae. Kopi. Gabari gawe kopi Pak, bari ngrasani lakine. Ya Allah, dudu wong duku guna. Wong kana-kana bakal ning kene ta beli. Ning kene ta alhamdulillah lanang ae gayongan tanggung jawab. Bis sampene ya kudu taat karo suami. Laki sampean durung jalu ka tawanana. Bagian wong lanang durung jalu ka tawanana. Setuju ya Pak? Setuju ditawan. Delongan jawab bae mungkin. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi kang pertama kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibuktikan terus menerus membaca solawat. Maca solawat apa maning wong ngaji ki. Sing korsine kosong mangga diisi sing ning kanakah sing ning omah ya sing ning omah nglendeh bakal wong ngaji mah pantes kang slonjor pantes kang kursine telu kang papat kang siji kang bari konon pantes bareng-bareng pada muludan pantes den sawang enom lan tua pada ngaji Allah pada ngaji gigire nyelendeh sikiles lonjor matane ngantuk ala pada ngantuk kiai sing ceramah krungu sing umah suarane Allah suarane manuk pelatuk maburengetan ngaji ngantuk raine kaya lah ngaku deh berbaleta wong ayo demplon gemoy iya bakal bedakan akeh raine ki skincare glowing lambene ambang alise bagus idepen jelek kentik Pak bakal ngajine ngantuk bagus beli pantas beli lah usdang dan sing umah takang kena ngantuk pisan ya insyaallah wong kene mah beli ngantuk. Jamaah pengajian Bapak Ibu ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Dari kang pertama kecintaan ning Kanjeng Nabi, yuk mangga kira-kira eling karo Kanjeng Nabi paling beli maca solawat apa mening kula sampean kabeh sing ngarep-ngarep syafaate. Gusti Allah wis mirintahaken ning para malaikat. Kula sampean kabeh kon maca solawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah pengajian hadani Allah wa iyyakum. Wong zaman sekian ki kang aran setan gepeng Pak beli ado-ado. Baka saumah wong ana 5 kieu ana 5. Ke bocah kisekin beli gelem kon barengan. Ya, malahan kadang-kadang bapak nih sing ngalah.
bapane karo mimine karo mboke barengan HP-ne siji. Ya. Anake kula sampean kabeh sekian idepe antenge kenang mengkenen. Arane apa kenke? Setan gepeng bakaning kene iki. Kelebihane kian ya manfaate akeh tapi madorote luwi akeh manfaate priben. Bu, ning kene bakso ana beli. Seblak, sarabi gupak, ketoprak, bubur. Anak. Iya. Halo. Bubur ayam ya 5. Iya, sing pedes kabeh. Iya, kok kirim mene ya. Ana beli. Ana. Seblak. Halo. Iya. Gana kirim mene ya. Ora weruh. Biasa Sherlock. Ongkire pira. Ana beli. Ana. Tapi kadang-kadang bisa melalaikan kita semua beribadah kepada Allah Subhanahu. Wong zaman sekian wong wadon ki hebat-hebat ya. Wong emah raine mah sedeng. Begitu dipasang ning Facebook raine kelibis. Glowing ayo Pak. Ayo sampai keder ikin gitu bener beli jakin iki ya delengan bae aslinya. Iya tah. Mugane awas ki zaman sekian anak tembangane wong wadon zaman no wong lanang zaman no ya gara-gara anane ki mengkenen ki Pak Ari Pakuwu Pak Babinsa Babin Kamtimbas mah penting banget kin ki. Tapi bakal kadang-kadang kula sampean kabeh anaknya kula sampean kabeh awas diawasi kelawan temenan aja anaknya kula sampean kabeh cacet ya mencetak beli peta bukan kula sing dadi wong tua kira-kira teliti akhir zaman ibu-ibu seneng Facebookan bener beli kadang-kadang HP-ne kanggo tiktokan lagi masak TikTok alah TikTokan iya tah masang foto ayune oli editan ternyata asline mah kayak berokan. Ya Allah, ya. Bapane beli kalah, ibu-ibu nih mengkonon bapane ana maning jawaban iki. Ya, tadi punten maksudnya mah adil dudu wong wadon bae mengkonon ku. Sing pengen gaya ku bapak gak pada pengen gaya. Leres boten. Akhir zaman bapak-bapak melu gaya masang foto ning arep mobil Innova mobil daud tuku Pak selfie ning ngarepe wong lanang bakal selfie gaya ya boleh. Oh sekian mah makanya punten wong foto sekian mah Pak kudu ana gaya bebas ya. Gaya bebasnya macem-macem. Jadi wong lanang gak melu gaya foto ning arepan mobil Innova masih anyar mobilnya. Padahal mah motor oge enteboga. Ternyata Innova mobil tetangga. Innova bagus mobil tangga nih. Andon foto baik, andon selfie zaman sekian. Hadirin jamaah pengajian ingkang sami dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Benjang iku wonten telung golongan kang tidak diperdulikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jare Kanjeng Nabi la yaro wajhi salah satu anpus ana telung golongan kang besok ning mahsyar iku kulaki beli kenal karo rombongan kuwenku. Wong mah anak ancak incik bae beli tak lirik beli apa, beli tak celuk beli apa. Nang apa je? Endi je rombongan sing model mengkono tidak diperdulikan oleh Rasulullah. Kang pertama dawe Kanjeng Nabi al-aqul liwalidayhi kang lagi urip ning alam dunyane wongku seneng banget ngerasani, ngelarani, mengkelaken ning atine wong tua lorone, terutama karo wong tua wadon aja wani-wani nyakiti atine ibu, sebab ibuku wis susah payah mengandung, melahirkan, mengandung maning, melahirkan. Dauloro anak kelima mengandung maning, melahirkan. Ya anak 14, tapi 14 ya. Hadirin jamaah ingkang sami dipun muliakan Allah. Yuk mangga kira-kira pengen disyafaati Kanjeng Nabi aja wani-wani ngelakoni telung perkara sebab fatal konsekuensine akibatnya nang apa? Akibatnya ora diwawi ora dilirik ning Kanjeng Nabi. Insyaallah wong kene mah alhamdulillah mulia akan kabeh ning emane ning bapane, takdiman kabeh, hormat kabeh, nurut kabeh lir umpamane lamun wong tua sugi kadang-kadang anakku dadi raja lan ratu, tapi giliran anak sing sugi kadang-kadang wong tua dadi babu kadang-kadang ya. Insyaallah ning duku guna kedung wungu malangka si mongkodonku ya. Baka anak sugi dieman wis mangan turu bayang anak wis beli takpai pegawaian apa-apa mangga wis arep ngempani siapa sing arep ngempani wis kader wong tua kali siji ngelir boten ya. Muliakan orang tua. Jamaah ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kang pertama, kang nomor lorone wong kang besuke dicueke ning Kanjeng Nabi yaiku watariku sunnati wong kang ninggal ning sunah Kanjeng Nabi ajarane ora dituruti, ora dipeloni, ora ditaati. Kanjeng Nabi ngongkon ning kula sembayang kadang-kadang ana sing durung Kanjeng Nabi ngongkon kula kon zakat kadang-kadang akeh kang durung lakoni belum menunaikan zakat padahal wis nisobe. Kanjeng Nabi ngongkon ning kula bakal Ramadan kon puasa kadang-kadang anak kang durung puasane karepe dewe pertamane bae puasa tengah-tengah beli arane kun ku tutup kendang. Iya insyaallah ning kene malang engkene mah alhamdulillah taat kabeh anut kabeh apa maning bengikin bareng-bareng pengen muludan dorong muludan lagi dorong muludan masih anak kang durung sembayang tas muludan sawise muludan masih angger dorong muludan lagi dorong muludan karo tangga sering tas muludan sawise muludan karo tangga durung wau dorong muludan lagi dorong muludan ake wadon
wadon kang lawaning laki tas muludan sawise muludan masih angger nglawaning yaran pun mangger bae dagakin ki syairkin ki judule angger ya tapi syairnya durung peragat wong duku guna dijawab ning wong duku guna wong kedung wongo mangkonon soten wong gak apa oh para kang badi dide mangkane iya mangkonon soten wadon ge apa wadone wong duku guna kedung wungu sembayang kap wong duku guna kedung wungu wadone nurut laki kabeh ning suwarga ya panggon ne amin ya robbal alamin. Kang nomor loro watariku sunnati wong kang ninggal sunah kanjeng nabi beli nurut beli taat besuke beli diwawu ning kanjeng boro-boro di syafaati kula sampean kabeh urip ki hakikate nang Gusti Allah kula sampean kabeh nenanduran apa bae anak gedang anak kates anak pari hakikate singopeni Gusti kula mawasilah mawon disemprot disiram banyu kang milih sekian ki punten kersane Gusti Allah anak banyu leres boten ya berarti warase kula sampean kabeh endek ke Gusti Allah anak pari ya singgawene Gusti kabeh apa baik kersane Gusti Allah kula makader gawayang mati ari wayang iku punten bakal ning daerah kula apa kuwu anak sedekah bumi anak papagsri nanggape rata-ratane wayang ya wayang i daud tekaki bu turu kabeh di otak ya lah kasing jerenggel dewek di langka bak ora ditanya kena ning dalang leres boten lah turu kabeh wis praga turu bakal wis marian kon turu man ya wayang ki bisanen jejak bisanen nempiling bisanen nampek lan segala-gala yongan mangdalang berarti kula sampean kabeh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim oranana reka daya kanggo ngedohi maksiat oranana kekuatan kanggo nglakoni ibadah kecuali kelawan pitulunge Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Kang sing terakhir nomor telune jadi kanjeng Nabi waman lam yusalla alayya ida dukirtu baina yadaihi wong kang besuke ora diwawi ning ingsun yaiku wong kang lagi ning dunyane total sama sekali tekang ninggal dunya ora kendal karo kanjeng Nabi boro-boro meluan ning ora maca sholawat ka ora ya udan dah Kang udan ya udan ya alhamdulillah udan buga-buga dadi berkah amin ya rabbal alamin wis 5 menit maning ya sedeng kang terakhir yaiku wong kang ora gelem maca sholawat ning kanjeng berarti bakal beli gelem maca sholawat estu wong ku beli demen karo kanjeng Nabi bu dijawabi cinta siapa lah apa menang baik cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi dijawabi cinta
Cinta siapa? Duh, ya anak sing ngalor anak sing ngidul kin makeder ya. Cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi kon baca selawat maksudnya maya. Cinta siapa? Cinta Nabi Muhammad sallallahu. Rindu siapa? Rindu Nabi Muhammad sallallahu. Oh kami cinta, kami rindu ya Rasulullah, akuilah kami semua umatmu ya Habiballah. Sallu ala Nabi Muhammad salawatan. Salatullah salamullah ya Rasulullah ala toha Rasulillah ya Habiballah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Ya wong kene dijak solawatan. Iya, radaan terkekinian mau ka solawatane ya judulnya solawat lirik iming-iming. Ya di zaman bengen kan solawat Badar lagi perang orang Kanjeng Nabi kah? Iya barang sekian mah solawatku papaku ana sing kelowas diri kelara ati. Iya ana ikan dalam kolam ana mani solawat pantun janda keren banget. Iya tah ora apa-apa sing penting yuk bersolawat karo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, 4 di antarane wong wadon ketika ingin dimudahkan masuk surganya adalah ketaatannya terhadap suami. Sebab punten kula sampean kabi urip ning alam dunya ki dudu nonggoni sukses. Kula sampean kabi urip ning alam dunya ku dudu nonggoni tua. Tapi sing pasti kula sampean kabeh urip ning alam dunia apapun aktivitasnya kula ki hakikate nonggoni mat presiden mati, bupati, gubernur, pak camat, pak kuwu, engko pak uma kari palebe engko palebe mah kiai engko kari-karian ya sampean sing dodok sing selonjor sing lendeh ya tiruan bang kodingin ya kabeh gamat mati dari hakikatnya dudung nunggu kesuksesan tapi kula urip ning alam dunia yaitu nunggu kematian setitik-setitik dunia bergerak apa meninggalkan kula sampean kabeh. Tapi akhirat kematian setitik-setitik bergerak menjemput ngalap kula sampean kabeh. Leres boten? Dunia ki bergerak setitik-setitik tinggalakan kula tuh. Sampean ki bengen malagi umur 20 tahun ki pipine bagus ble. Bagus, anak irang-irangnya beli laka mulus tapi baka umurnya wis ekot pipine wis rada mod baka kacaan beli kaya bengen lagi kurang durung duwe laki ya ning kenena ake ireng-ireng mending kuat modalnya kanggo nambal ya dagakan ka wong sing raine glowing kakan ka duit melulu kana
Barang sampean lakine ilok mai jatah beleh keme lek 500.000 serokon bagus raine ya sebulan tak jatai 500.000 sebulan jatai kon bagus raine iya ilok mai beli ora iya ora aja kanggo rai takin kanggo belanja baik iya oh dadikan ke perawatan duit kabeh ya mugane dunia sedikit-sedikit bergerak meninggalkan kita akhirat dan kematian sedikit-sedikit menjemput kita semua manega kula urip ning alam dunyaku hakikate nonggone mati pengen kula sampean kabeh benjang melu ning Kanjeng Nabi muga-muga mawon akhir hayat kula sampean kabeh dipun paringi husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Hai boleh saja aduh ya boleh saja ya Bung Haji Roma Irama wis kadang-kadang ngupai nasihat lewat seni ya bahwa wong ki arepan suki ki arepan ben arepan tua arepan nom kabeh gak bakal mati leres boten hadirin jamaah ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala yuk istiqomah sembayange salate sepira repote ibu-ibu aja elok ditinggal leres boten ya insyaallah wong kene mah alhamdulillah bakana suara adzan Allahu akbar oh alhamdulillah kadr kata juga parok masjid alhamdulillah tajuk kebek masjid kebek punten sing ngaji ki punten ning musolakin ki sing bocah cilik ta wong tua tapi kula mau kok kagum Pak Panitia alhamdulillah ning kene mah ana lomba berjanji ya bahagia dengan pesertane semanagah daripada laka iya bagus ya artinya apa insya Allah pemerintahan desa pun patut mengapresiasi seperti itu syukur-syukur sing melu nih generasi muda iya tah oh tapi hari generasi muda mah yongan punten baku kadang-kadang lah jaka dia mengkonon hari wong tua mah senang dipai masya Allah wong bopong adi abot banget isinya apa kan apa panitia kok sih dipanggul konon lah aduh jare kula ke pirang kilo kana ya sekardus ka isi iya tah masih ya Allah mudun gak hati-hati rupanya mah bokat pecah apa yuk titip anak kula sampean kabeh adibu auladakum bisalasi khisalin siji hubban nabiyikum kira-kira demen karo Kanjeng Nabi anane insyaallah pendidikan mangkene kining tepek kining madrasah wa hubba ahlihi ajalali kula sampean kabeh kudu weruh ahli bait Kanjeng Nabi sing terakhir wa qiraatil Quran anak kula sampean kabeh aja sampai bodoh Al-Quran insyaallah bakal wong kedung wungu duku guna mah alhamdulillah ake hafidoh sing apal Quran amin ya robbal percaya bakal kula mah ning wong kene ki bu sembayang aja lok di hakikate wong uripku bakal walebe durung penting telu mayongan kabeh garep repot presiden rep pejabat biduan wong tani pedagang kiai melu rep repote dadi wong tani ning sembayang kadang sering lali apa maning lagi usum tandur sembayange ilok diundur-undur salatullah salam Allah ala toha rasulillah
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang ning sembayang ilok digegampang apa maning dagangane laris dorong sembayang yang aku ne wis salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ini sengaja watir bukat ngantuk balik-balikin aja sampai ngantuk ya. Wong tani repot, wong dagang, pejabat, pakuwu, ya kabeh garep, repote dadi pejabat, awan bengi ngurusi rakyat, apa maning waktu nerapat ning sembayang kadang terlambat salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Awas lo ning guri buat ngantuk buat kecedak ya ulama bu biasa bahkan yang pungkasan harapan penutupan musik ya mau lah musik ya dari pejabat rap biduan rap seniman rap Nunung Alpi Dian Anik Ocol kabega rap repote dadi biduan awan bengi ngurusi panggungan apa maning lagi musim hajatan sembayange ya kapan salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lo cia ya anak kabeh ning sikil ning kene tak gawa ning kula tak umpetna beli buru sampean dadi kiai ini gasing kelima ki melu repot apa kiai repot ngaji awan ngaji bengi esok sore lah di sana diberi turu-turu sange mah ya ada ngaji kabeh kayak kapan istirahat yang kok bakal balik iya repote dadi kiai awan bengi gawene ngaji barang karo rakyat balik ada gawane pada ngerti sampeanku ya yang bukin tak ini dipai beli berkat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bu sembayang aja tinggal sing nomor papat nerakaku sing akem sing menghuninya wong wadon kodingin tudung pragat ya Allah ya
Aduh, delengan Pak. Jadi tak baik. Aduh, wong lanang sih. Nang apa je faktore duduk karena wong wadon beli sembayang duduk. Rajin sembayang, rajin ngaji, rajin. Ya, puasa bakat teka bulan Ramadan ka rajin, terawih makombo. Iya, wahabidot parjahat termasuk bisa menjaga harkat martabat harga diri ya. Ya, tapi apa faktor utamanya? Wa atoat zaujah, kadang-kadang masih ana wong wadon sembayang mas sembayang, rajin puasa mah rajin puasa, kadang-kadang siji laka syukurane loro pian jeneng mau konon loro kadang-kadang ning wong lanangku anak masih anak kang wani nglawan ning laki bareng wadon solehah mah Bu arepan dipai duit 20 ya nyeng 1.000 ya mes 50.000 mes 200.000 nemen mes ora elok raine kecut ora elok raine merengut apa maning mencu apa maning mencu monyong ya gara-gara apa gara-gara diupai duit setitik alhamdulillah Kang ya wis ora apa-apa 20.000 tak dongakaken ya Kang sukikin oleh 200.000 ning kene mengkonon ibu-ibu wong wadon bakal dinakin dipai 20.000 sukikine tak dia pas sukikit dia pas sekian didoakan sukiki oleh 200.000 barikan ga wadon soleha wadon kang baketi ora wani nglawaning laki balik kerja tandang mejeti anak turu gakenawani baka anak turu gakenawan la ilaha illallah jujur temen wong duku guna kula mah seneng kini sing jujur mangkene iki daripada sing menang baik iya dorong ditawani kau us tenang bae Pak us kari iya bae konon iya beli lo kenyataan emang konon beli kono la ilaha illallah alhamdulillah mending sing blak-blakan daripada sing menang bae iya tah wadon soleh wadon kang bakti ora ilok nyewoti laki tangi turu gawekna kopi mangkat kerja salaman ilok belincang kayak kue kau beli cara kang ada beli boro-boro aja ya yo ngan bakal dibayar duit gore ilok jak kesuwun gue je endi je mana belanjane iya mana belanjane dinakin ke rumah belanja tikako mana lah wong pengen duit digentak-gentak ya keder gini lakinya kewedian ya pengen beli dipai bukan dicakar iya tah ya wis tindak kena bahaya datina kayak duitnya ngenek naga pakai beli kelas gitu le duitnya le yo nasale bonen jaluk yang gentak-gentak yang upaya yang gentak-gentak maning bu ya Allah dilus-lus Kang dinakian makayan oleh pira sampeanku ngomong-ngomong ku bari dipejeti Kang oleh pira dinakin makayan
Iya dipejete. Wong lanang sama bubak dilus-lus ku. La ilaha illallah. Aduh, ya. Wong duku guna. Semakin malam semakin seru. Aduh, edak ini Bu. Bakar wadon lagi Pak. Ya makanya ini gigi. Iya. Tadi bakar ning didi bakar. Batu dah kulah. Sing dadi apa cekin ki? Sing dadi ganjulan wong lanang. Aduh, ya enak cek kudu mokah. Aduh, artinya apa? Istri soleha. Dadi bakal laki teka papi teka papi, entas becak ku teka papi. Entas becak dia papi. Ari papi mah paku pantes pababinsa babin kamtip mas papi ya ari wong kene sih ya tak kasih sawah iya aduh langsung bapane aduh ya sing aleman sing bagus nyeluk laki ku sing bagus aja ayang-ayanganku lagi nombay lagi tadi pengantin baru bay sekian wis bari ki was ya Allah ya bakal beluk bapane bakal beluk suamine bapane menaike bapane ya Bu ya Allah hadirin jamaah ingkang sami dipun mulyakaken Allah nawani ga kira-kira pangapunten Bu sing wangi aja wangi ku kanggo kondangan bae jamiahan ngiring penganten aja ning omah kira-kira dispesialkan kanggo suamiku lah cari ningguri sopel barangan majak kiai pada bae wong kene gane nu bakal turu nganggo wangi-wangi. Ya Allah, bapane jasa kalian bae ya wangin-wangin aja bari burak lamuk. Nganggo sopel, makanya rasa jeruk sopelnya. Iya, aduh, ya mending sopel marata mending bakal JPU kah. Wangi-wangi JPU, Bu. Ya Allah, bakal ning umama kok si semprul. Mending arep nglayani wong lanang anggone kelambi kang bagus dasar kang bagus dasare wis lawas bolong pisan soek ning kelek iya wis mengkono pisan pangapunten ingkang kathah ki jare kula mah bakar nglayani wong lanang ki sing bener nganggo BH ku masa BH copot la ilaha illallah wis copot ku Bu Pak BH rabi sampean ki beli gagian diurupakan sing anyar kah masih dinggo bae ngomongnya apa ya aja kaderga karo laki dewek wis tuaiki iya ya mending beli nyokot mah BH-ne wis copot iku disambung karo peniti ya peniti baru peniti hari penitiku bakal beli mangap mayongan beli nyocok tapi begitu wong lanange wis karep ya Allah penitine mangap doh kok si kaget nih ngelakine soci jebak astagfirullah Masya Allah sallallahu ala Nabi Muhammad sing terakhir dari kanjeng Nabi wa man lam yusalla alayya idza dzukirtu baina yadayhi wong kang besuke nelangsa ora bakal disyafaati tidak saya pedulikan yaiku wong kang lagi ning dunyane ora kenal karo kanjeng iya sampai tekaning mati ora kenal-kenalan karo kanjeng Nabi naudzubillahi min zalik insyaallah ulama wong duku guna soleh hakabe taat ning kanjeng Nabi demen karo Gusti Allah muga-muga mawon paringi waras sehat wal afiat panjang umur berkah rezekine berkah keluargane dijembarakan dalam rezekine dimudahkan dari segala urusan dunianya amin Allahumma amin ya rabbal alamin niku mawon ingkang kula sampaiaken jam usarep jam 12 kene ya
bok bili warisan kula wonten Kang Sonyun agung pangapunten ngapunten Kiai Sepuh mawon dongan ora apa-apa badhe dodok kapaya niku mawon ingkang kula sampaikan bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Bila ada umur yang panjang insya Allah kita berjumpa lagi. Manuk kepudang bulune kuning bokatan masih kurang insya Allah kapan-kapan bokatkin mah ngundanga maning. Akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.